Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Yang saya hormati para alim, para ulama, para kiai Kabupaten Rembang yang hadir, karena tidak kelihatan ada pakai masker, jadi saya nggak ngerti ini yang hadir ini. Beliau tadi bilang murid saya, tapi wong ra ketok rupane dah. Iya, Gus Anies. Sampean lah mau cerita lah ora ketok rupane. Allah Gus, Gus. Sinten mawon niku ora ketok kok. Sembuh lah wis kabeh pokoke. Ora ketinggal nggih saiki wong ora ketok kudu nggo masker. Para jajaran Dinputpar Rembang, seluruh hadirin wal hadirat yang berbahagia. Malam hari ini bertempat di makam ibu kita semua, yaitu ibu kita Kartini. Kita selenggarakan khol nggih, sekaligus memperingati perjuangan-perjuangan beliau untuk mengingat bahwa bangsa ini bisa jadi seperti ini karena melibatkan banyak sekali unsur, banyak sekali kekuatan. Nah niki bojo kula niki sing sak payung gak amet. Monggo monggo monggo. Nggih. Niku Kartini kula niku. Kartini kula. Bahwa Indonesia itu bisa jadi seperti ini. Ini karena melibatkan banyak sekali kekuatan yang saling kait mengkait, saling terajut, saling terajut. Makanya jenisnya macam-macam. Kalau yang di sini adalah pahlawan emansipasi wanita. Nah besok yang di Surabaya itu adalah pahlawan perang 10 November. Ada pahlawan pendidikan. Ada hari santri. Ada hari angkatan bersenjata. Dan kalau kita sudah berbicara pahlawan, makamnya juga macam-macam. Yang di pesisir ada makam wali, yang di Jombang ada makam Kiai Hasyim, di Jogja ada makam Kiai Haji Ahmad Dahlan. Ini menandakan bahwa kita bisa jadi seperti ini karena melibatkan banyak sekali partisipasi kesadaran moral dari seluruh anak bangsa. Dan itu harus selalu diingatkan. Terutama anak-anak milenial ini harus selalu diingatkan. Agar dia nggak lupa bahwa bangsa ini tersusun dari beberapa kekuatan aktif yang walaupun sudah nggak ada sampai hari ini energinya itu masih aktif menjadi gerak kebangsaan kita. Dan semua bangsa mengingatkan itu, Semua agama mengingatkan itu. Bahkan kalau kita berbicara Islam, Islam itu orang diingatkan dengan sesuatu yang jauhnya luar biasa. Tarik mundur itu, tarik ke belakang. Jadi bahkan kisah Nabi pertama, manusia pertama, sak musuh-musuhnya, sak iblis-iblis itu diceritakan. Itu Islam itu. Sak iblisnya, sak malaikatnya. Bagaimana ketika malaikat komplain itu ketika manusia mau diciptakan, diceritakan. Malaikat yang nurut-nurut itu pernah ngeyel gara-gara manusia ini mau dibuat itu. Ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfikud dima. Apakah engkau akan membuat yang merusak dan menumpahkan darah, ya Allah? Dan beneran. Dalam pandangan malaikat ya terjadi betul, manusia itu memang merusak dan menumpahkan darah. Karena itu juga faktor di mana manusia bisa melangsungkan kehidupannya. Jadi manusia itu bisa melangsungkan kehidupannya ya karena merusak salah satunya. Ketika harus bikin rumah ya harus merusak hutan. Makanya hutan Blora ya Rembang sampai mana Purwodadi sampai Batang habis. Ya karena harus ini. Kalau mau bikin rumah dari batu ya harus merusak gunung. Maka di Rembang ada pabrik semen. Lah ya itu manusia begitu. Mau bikin lapangan sepak bola ya harus merusak rumahnya Yuyu. Itu kan manusia dari dulu begitu. Ini dicor ini aja rumah semut berapa ini yang rusak. Jadi nah dalam pandangan malaikat itu kan ini normal gitu loh. Rumput ya harus tumbuh, pohon harus besar. Tapi manusia nggak begitu. Dinamika kehidupan manusia yang dinamis ini melakukan perubahan-perubahan bahkan sampai tingkatan yang fundamental terkait perubahan alam ini. Nah, cuman dalam pandangan malaikat yang statis kan itu ngerusak. Jadi maknanya tidak hanya merusak dalam pengertian semata-mata dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Bahwa kerusakan di darat dan di laut itu karena ulah manusia, enggak semata-mata itu. Termasuk juga yasfikud dima, menumpahkan darah. Jadi sampai hari ini ya bahkan manusia setiap hari menumpahkan darah. Darahnya ayam itu berapa tiap hari ditumpahkan itu. Darahnya kambing, darahnya sapi dijagal setiap hari. Apalagi kalau Idul Adha serentak. Tumpahkan darah, darahnya nyamuk ditempel. Nah, dalam pandangan malaikat ya itu merusak, menumpahkan darah. Tapi manusia dinamisnya memang begitu. Jadi dinamisasi manusia memang seperti itu. Cuman dalam pandangan malaikat yang tidak punya nafsu dan stasioner gitu kan, 0.0 gitu. Jadi bukan 4.0 tapi 0.0 gitu, 0000 itu ya nggak imbang. Nah, dalam perspektif-perspektif seperti itu Allah itu punya cara yang luar biasa. Nggak ditutup-tutupi gitu loh, bahwa ini produk ini memang jenisnya begitu. Bahkan produk yang satu ini udah disebutkan dari awal halua. Jadi khuliqal insana halua idza massahul khairu manua wa idza massahus syarru jazua. Kita bikin keluh kesah. Jadi pendapat baik ya seneng Tuhan dipuji-puji, kalau nggak didapat baik ya Tuhan dibilang nggak yes kan gitu. Ya ini dinamika manusia yang dulunya gede, misalnya dikatakan 60 dhira', sak dhira' segini. Nabi Adam itu dikatakan besar kan, sampai kadalnya aja segede dinosaurus. Sampai kemudian jadi kecil-kecil kayak kita. Jadi berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Ini ya tetap aja manusia itu dinamikanya ya seperti ini. Dinamikanya seperti ini. Nah, dinamika kehidupan manusia ini terstruktur melalui lapisan-lapisan perubahan perilaku yang menghasilkan peradaban. Jadi lapisan-lapisan perilaku yang menghasilkan peradaban yang kemudian disaksikan oleh orang hidup di waktu tersebut menjadi sebuah real life atau kenyataan hidup. Nah, orang kadang tidak pernah menyadari bahwa real life, kenyataan hidup itu terstruktur dari lapisan-lapisan perubahan sosiokultur, sosiopolitik, sosioekonomi. Ini melingkupi itu. Jadi tidak kemudian datang dengan tiba-tiba. Wong batu aja bermula dari lahar. Itu kan, ini aja bermula dari mana ini? Ini dari apa jenenge? Dumbek ini bermula dari telo, dari godong, dari lontar, macam-macam ini mulainya ada. Nah, yang kita bicarakan ini sesungguhnya kan bangsa kita hari ini terdiri dari struktur-struktur yang melibatkan lapisan-lapisan perubahan dengan aktor-aktor, dengan pelaku-pelaku yang terus berbeda dan terus bergerak. Makanya nggak bisa kemudian ketika kita melihat sesuatu itu berdiri sendiri. Ini meja, tapi dia nggak berdiri sendiri. Dia melibatkan air mata. Ini meja ini melibatkan darah dan air mata. Karena dulu jati ini oleh Belanda dipaksa harus ditanam oleh orang Rembang, entah ini dari Bojonegoro apa dari mana. Ini dulu dipaksa. Bahkan mungkin ada yang pernah mati karena motong ranting jati yang ini, kita nggak ngerti. Jangan-jangan ada yang pernah ditembak Belanda gara-gara jati yang satu ini ditebang rantingnya. Atau kemudian dipotong cabangnya, kemudian ditangkap mandor terus dipenjara. Kita juga nggak ngerti. Ini struktur kehidupan itu begitu. Jadi jangan dikira yang ada di depan mata ini adalah sesuatu yang independen, sesuatu yang bebas berdiri sendiri suka-suka dia. Enggak juga. Bahkan ini mengalami dinamika budaya yang luar biasa. Yang menurut nenek moyang kita ini adalah wong edan. Wong bonggol kayu diunggahno rene di acara resmi kabupaten. Itu gemblong nih ibaratnya itu kan. Iya itu kan. Tapi untuk tahun 2021 this art, ya kan? Ini seni. This kontemporer. Tapi kalau nenek moyang kita yang ngelihat iku wong edan iki opo ngono kok diunggahno. Wong oyot dikethok ngono ya ngono biyen. Loh, sama. Nah, yang hebat itu yang tak duduk ini. Nah, ini baru bener-bener sesuai dengan style atau yang itu perspektifnya beda-beda. Tapi londo iku mbok dikeki ngene 100, milih dikeki iki siji. Loh, ini kan cara pandang. Nah, makanya kemudian ada batas-batas. Onten jenengane napa nggih? Faktor-faktor yang mempengaruhi terjadinya sesuatu. Dan uang niku kadang mboten mikir ngoten, karena apa? Dia punya watak bahwa aku loh. Gitu. Wah, aku iki lho, nek ora aku ora. Nek gak aku gak, itu kan ada dalam setiap menungso. Jenenge keakuan itu kan ono. Bahkan sampai akhirnya Kanjeng Nabi niku mau pesen nggih. Didhawuhi, diceritakan, semua orang pengen baik. You semua pengen baik. Akan tetapi you kalau pengen baik jangan lupa, kebaikan itu pun nggak bisa berdiri sendiri. Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang dikehendaki jadi baik oleh Allah dikasih ngerti urusan agama. Tapi khairannya nakira. Khairan itu kalau nakira maknanya khairan kamilan, kebaikan yang sempurna. Nah, kebaikan yang sempurna itu nggak mungkin punya manusia. Manusia itu nggak sempurna. Manusia itu nggak sempurna, maka nggak mungkin khairan yang sempurna itu milik manusia. Itu hanya milik Allah. Nah, kalau milik manusia pasti bertemu dengan kebaikan orang lain. Contoh pengajian ini baik, wong namanya ngaji. Diperintahkan di mana-mana ngaji yo. Sampai duwe anak niku jenenge ngaji yo. Ben sregep ngaji karena pentingnya ngaji gitu ya. Tapi dia juga nggak bisa berdiri sendiri. Saya bisa berada di sini membuat ini seolah-olah baik. Saya ditunggu di patwal itu aja tadi, masya Allah. Karena apa? Agar sempurna kebaikan ngaji malam hari ini. Lah saya duduk di sini menjadi pelengkap kebaikan ini. Wetok wah apik gitu, karena kalau aku ora teko iku elek pengajian iki. Loh, tapi antara saya yang hadir di sini itu disebabkan oleh faktor apa? Faktor pemerintah Rembang menghadirkan saya. Kalau saya nggak dihadirkan oleh pemerintah Rembang, ya oleh Gus Anies ya nggak jadi. Lah aku terus, lah apa ning kene ya nggak mungkin. Saya kelihatan baik karena ada kepanitiaan yang menghadirkan kebaikan ini. Nah itu nek royokan apik wong loro iku gelut ta kandhani sampeyan. Jare aku ya apik aku kiyaine wah cekel mik ana tumbeke. Tapi penjenengan bisa mengklaim nggak bisa kok. Saya yang membuat baik karena saya yang menghadirkan. Wong loro tok iso gelut tekan 3 dina ora rampung kowe. Apalagi nek penjenengan terus ikut-ikutan. Baik karena saya. Loh kok bisa lah saya mau hadir, kalau ndak itu nggak pengajian lama. Cek sound kan bubar itu. Udah nggak bisa. Itu. Nah apalagi terus kemudian yang ikut bikin dumbek ini bilang saya yang bikin baik karena saya mau bikin. Coba kalau saya nggak bikin jelek aja. Ayo tukang parkir ikut, tukang sound ikut. Ini kalau tukang soundnya mangkel itu tiba-tiba dipateni tut ngono ya bubar. Loh, baik itu nggak bisa berdiri sendiri. Ini pertanda bahwa jangan pernah sekali-sekali melihat sesuatu itu berdiri sendiri. Nah, orang milenial itu ketika difasilitasi kehidupannya oleh teknologi, punya potensi untuk merasa bahwa dia itu ada karena dia sendiri. Saya dulu mungkin ya, kalau seandainya saya hidup di kampung sini, ketika saya mau bikin tumbek gitu, saya harus mencari ahli tumbek ini. Anak milenial apa butuh ini? Enggak, browsing. Tutorial, enggak butuh nyari apa. Makanya kursus pembuatan tumbek tutup. Nggak bisa. Loh. Iya kan? Inilah, ini anak-anak saya yang terbangan ini. Mulianya luar biasa. Wong ini kebaikan. Menghantarkan batin kaum muslimin menuju Rasulullah ini luar biasa. Nah dulu kan kursus semian. Dulu itu bikin main terbang. Kalau ndak ada gurunya, ndak bisa gimana mau terbangan. Saiki ra butuh tutorial. YouTube tungnya Habib Syekh itu beda dengan tungnya Az-Zahir, beda. Beda, apa meneh tungnya. Punya Kiai Kanjeng beda. Loh. Itu sekarang sak senenge deh. Ya ngono ya. Ora perlu sih tak kursus barang lapo lho. Iya kan? Ngamplas itu dulu belajar sama ahli amplas. Saiki YouTube tutorial ngamplas dangkel ngono niku. Lah, anak milenial ini nggak butuh. Dulu ketika masak mantenan itu butuh tonggo, rewang, saiki catering. Ora ono. Loh, gitu. Di sini pengajian ngeten niki membentuk panitia, pubdek dok, pane perlengkapan macam-macam. Saiki IO. Rampung. Gitu. Loh, ini milenial. Bocah milenial itu bocah dengan struktur kemungkinan untuk menjadi sangat individualistis besar. Lunga ora butuh wong. Kalau dulu kan butuh orang, Pak. Nopo Mas? Turun dulu dari mobil. Kalau arah Blora yang menuju makam itu pundi makamnya Raden Ajeng Kartini. Soalnya iso keliru mlebu ning anu pabrik semen. Ngimon Mas kan gitu. Sakniki mbun mboten enten wong mudhun takok alamat niku. Dadi wong ke wong desa ora bakal ro wong kutha ayu niku. Mbiyen kan arep-arep nggih. Angon sapi pinggir dalan ngono mbok-mbok ana wong kutha kesasar takon roke cekak. Ngono ngene mbiyen kan ada harapan gitu. Saiki pun prei Google Map. Nggak ada. Sherlock Des. Lah Sherlock. Mboten enten. Ya Allah. Betapa dulu itu wong pacaran itu butuh mak comblang. Butuh mak comblang kowe anak anake lurah kae. Paranono sik Kang, dekati Kang. Senengane apa? Takokno. Bukan gitu. Sakniki kenapa jenengane ini? Mboten di japri. Saiki di japri, di DM. Apa DM itu? Apa ana kok di DM? Terus wong tuane ora setuju. Dulu itu orang tua kelihatan gagah ketika punya anak cantik gitu. Ndak setuju, apa iku jelek bakul pitik ngono. Mambu mah cowegat ngarep lawang ngene. Gagah. Orang itu bisa menunjukkan kegagahannya. Aku gagah. Nih, begitu munduk-munduk lapo kowe rene. Ngapun Pak ngomong. Wes balik. Mulih. Itu wis ra usum saiki. Sak galak-galake mertua, calon maratuwa kalah karo video call. Langsung wong tuane ning ngarep omah mau wedhi ngene, ilang wis gak ono apa usum. Ora usum saiki video call. Gara-gara video call iki PT Pos kukut ya perkarane niku. Lah, perubahan peradaban terjadi. Lah PT Pos ate lapo sakniki? Lha nggih. Mbiyen Gus Anies iku nek nulis surat dawa ki cah tahun 2000 isih menang itu, Dik. Semenjak kepergianku ke Yogyakarta. Wah, aku wis megap-megap rindu padamu. Ngono niku nek biyen isih. Saya usum niku. Garwane dugi mboten. Derek. Ya, lu nggih nulis berharu biru. Entah kenapa aku rindu sekali padamu. Malam hari ini menyakitkan rinduku, gelap dunia. Ngono. Gelape tulis gede ngono kae. Iya kayak tanda seru pitu. Kertasnya warnane pink. Mau iku cucu tapi takoni kuwi sik usum. Warna tintanya apa? Biru. Karena cintanya mengharu biru. Aja ngasih keliru nulis tintane abang. Putus iku. Itu baru berapa tahun yang lalu. Sepeda motornya rung rusak. Iya kan, tahun 2000-an itu nyar-nyarane Supra. Tekan saiki Supra itu belum rusak, isih iso dienggo ngarit. Sik iso dienggo nyolong kayu. Sik iso dienggo blandong gitu. Tapi apa? Industri parpostel bubar. Piye? Saiki. Ya, ini berubah. Tak tulis ngono itu, bar ngono itu. Kirim nang pos. Golek perangko didilat. Ngene templekno plek. Anak sekarang apa ngono ku butuh? Ora butuh. Mbiyen titip ya ngono karo kancane. Titip ngono. Slebokno buku kono ngono ae kok. Ngono ae lho. Tertanda Anis yang mencintaimu. Ngono nih. Lho iya, lho nek pinter nulis Gus Anis pinter nulis surat itu. Kamu pasti kaget kan lihat aku nanti. Ngono iku, ngono iku. Enggak. Merindukanmu selama 3 hari, 3 kilo bebanku hilang. Loh, tapi saat ini hilang loh. Pos itu berapa yang hilang? Enggak ada. Pos itu tadi lapo saiki. Maka kita nggak ngelihat lagi Honda Win keliling kampung itu enek. Tok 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 itu gak ono, hilang. Terus biyen kegagahan filateli. Aku di perangko ke Inggris, Kang. Nah, aku di perangko ke pacarku di TKI. Wah, nang kok dari yang jaluk perangko teko Malaysia, golekno perangko Malaysia sing paling antik. Duwe kanca sekolah nang Amerika, aku kirimono surat. Isine apa? Ora, pokoke sono surat sing penting perangko nek Frankfurt ngono iki. Saiki niku ana wong duwe perangko swidak karunge gak payu. Ketuane Fadlizon iki. Iku ketua perangko itu, filateli Indonesia. Bocah niku bocah perangko niku. Nduh. Nah, orang kan semakin sendiri-sendiri. Sakniki wong loro niku iso. Ora ngobrol padha-padha ngrungokno musik ning kuping sebelahe gak krungu. Wis gak butuh. Bahkan wong tuwa iso jengkel karo anake gara-gara dikokon tuku rokok ora ngadeg. Tuku rokok. Heeh. Dinteni 10 menit ora ngadeg. Lho ngono dikongkon wong kok gak ngadeg. Online, Pak. Ternyata ditukokno nganggo cara online. Seto Pak sadar. Loh, ini zaman berubah, Masya Allah. Nah, zaman ini menghantarkan kepada manusia seolah-olah gak butuh sopo-sopo. Ndak butuh. Arep UMPTN ora butuh primagama prei pisan. Ruang guru ngono sampai wonge dadi menteri. Ndono iku lah ya ini kan ndak butuh. Ya Allah, ini kan. Ini kan kita nggak kebayang. Apa sampean kebayang yang usiane Gus Anies sakmono itu bahwa iki zaman iki ono itu nggak kebayang. Panjenengan apa kebayang nek ono zaman kaya ngene? Ini kan zaman di mana Allah mengizinkan mimpi kita jadi kenyataan. Jadi iki zaman ini ngimpine dhewe. Dulu kita mimpi tidur bisa ketemu teman. Iki ya Allah, sampai belajar ilmu malik bantal. Diwirit ngono tek pek ngono. Engko terus kancane di dunia maya. Itu kan dulu sampai ngoten niku bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Tahu ngono kabeh. Lah itu qala Yusuf ya ahad asyara kawkab wasyams ono niku ra'aitum li Lha nek wong Rembang kan bukan sesuatu yang aneh to kaya ngoten niku, sego jangan nek wong Rembang niku. Nggih, sego jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min bedukhun. Lah, iki sakniki Sakniki dikeke. Jadi kenyataan kita tidur di dalam kamar bisa cari informasi apapun karena ada internet, bisa cari teman dimanapun karena ada Facebook, ada apa, Instagram. Ya iki ngipi iki dikei Gusti Allah. Jadi manusia sudah dipisah itu dari sudah lama. Jadi mulai sampean dino iki aja terlalu nyalahno corona, wis ngono tok. Corona iki gak salah apa-apa. Gak ada salahnya. Dia penyakit yang sudah terlambat, penyakit kedaluwarsa. Loh, corona itu minta social distansi. 10 tahun yang lalu menungso wis di social distansi karo teknologi. Maka buktinya apa? Pikiran-pikiran yang sudah sesuai dengan perubahan zaman nggak kena dampak apa-apa, nggak ada dampaknya. Semakin maju secara finansial semakin kaya, secara profesional semakin profesional. Hanya perusahaan-perusahaan pola pikir konvensional mati digilas perubahan zaman. Jadi nggak ada urusannya karo corona ini, ada urusannya. Wong corona ini njaluk masker ngono tok kok gampang. Ngene tok bendina wong Blora angger ngamplas yo maskeran, wong Rembang angger ngamplas yo maskeran. Udah dari dulu kan. Nggih. Kula niku masih yo ngaji niku angger bar salaman karo wong akeh niku ya mesti tak hand sanitizer. Wah, ana sing mambu rokok, ana sing mambu menyan, ana sing mambu nopo. Nggih. Nggih, cuman ndak kepikiran virus ngono tok, meng ambune gak enak ngono tok nek mbiyen. Nek saiki kan pikiran ono virus tak gak ngono. Lah. Jadi dia terlambat. Corona ini termasuk penyakit yang terlambat sudah. Dia datang terlambat. Kalau seandainya terjadi 20 tahun yang lalu, dunyane mesti kukut gitu. Karena teknologi belum memfasilitasi social distansi manusia. Tapi social distansi manusia sudah difasilitasi sebelum corona datang. Lah iki lho jenenge Gusti Allah iki ora tau nyengsarakno menungso, iki urung tau. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ora tau. Gusti Allah nyengsarakne menungso iki urung tau. Lho persoalan menungso gelut, ya wis ket mbiyen. Menungso gelut iku ora meng karo virus tok, karo singa ya gelut kok kawitan. Dulu manusia dipangan singa ya biasa, dimut wel ngono ya biasa. Makanya manusia tidak masuk ke hutan dan bersiap-siap mengalahkan singa, gawe bedil. Akhirnya begitu manusia punya bedil, ya kalah kok singone. Lho menungso iku tawur iku wis ket biyen. Wong cen wateke menungso. Menungso dipangan lamuk, ya ket biyen. Akhirnya kemudian ketemu pil kina. Iya, malaria ketemu pil kina. Mencret, ketemu. Ketemu. Lho menungso tawur ket biyen. Menungso tawur karo flu iku entek berapa juta orang. Dari yang disebut flu Prancis sama apa. Tapi akhirnya kemudian sekian lama ketemu paracetamol. Jadi menungso urung tau kalah. Nek menungso tawur wis ket mbiyen. Menungso pengen nyebrang sungai, tawuran sama buaya. Sambil mikir piye carane aku lewat boyone gak iso nyekel. Gawe perahu. Manusia bikin perahu. Akhirnya boyone ya ngono tok lah, berhubung apa kayak zebra nggak bisa bikin perahu, nyebrang kali ya dibadok. Lho kan ini selalu begitu. Menungso pengen mangan, mencret mangan kok gadung. Suwe-suwe diproses piye carane gadung iki ora mendemi. Loh. Loh itu kan sudah dari dulu watak manusia. Jadi nek saiki iki karena belum komplit persenjataan kita untuk melawan virus corona, ya sing sabar, maskeran, social distancing, ngono, lanang wedok aja cokot-cokotan, nang salah sijine ngandung corona. Lho iki wis ngono we. Tapi ini nggak lama, paling ya Alah gak ngasih setahun maneh wis ketemu wis kaya pil ngene paling aplung ngono tok kaya apa ngono. Nggak lama lah angger pabrike wis ketemu engko lah ya terus obate ana. Saiki konidin. Ana obat. Ini selalu begitu. Selalu begitu, jadi gak usah kaget. Gak usah khawatir. Pokoknya social distancing, cuci tangan. Ojo kemenyek. Semua kan gaenane Gusti Allah. Saya nggak takut karena semua ciptaan Allah. Iya, ora apa-apa. Saya nggak takut corona. Corona ciptaan Allah. Iya, ojo wedi singa. Singa iki gaenane Gusti Allah. Ojo wedi nang turu aja jejer singa, dimut kon. Logika kayak begitu itu logika-logika orang kuno, orang nggak ngerti. Ya sing gawe wareg ya Gusti Allah. Tapi wasilahnya mangan. Mangan wae nganggo teknologi. Ora kok bismillahirrahmanirrahim wareg ngono, ora iso. Nek sampean iso ngono lah iku sampean ya sekelase waline Gusti Allah. Seluruh dunia itu ada wasilahnya. Ana sing ora ngliwati wasilah, lah iku ya menungso khusus. Lho ngono. Lho sampean pengen krungu kuping swara enak ae wasilahe gawe terbang. Nah ya sudah seperti itu. Lah ini juga sama. Nah, perkembangan sing koyo ngeten iki. Di mana akhirnya kemudian sampai di titik lintas batas. Lintas batas. Jadi yang tadinya lokal ini mengarah kepada nasional. Lho, lokal itu ya contohnya kaya mbiyen Nabi Adam ini lokal. Ya sak dulur, sak keluarga, sak omahe lokal. Nabi Nuh sak suku, sak keluarga, sak suku Samin misalnya ngoten sak suku. Nah, pergerakan berikutnya lintas negara akhirnya sampai Nabi Ibrahim antara Palestina sama Mesir sama Mekah. Nabi Isa Filistin, Mesir, Romawi. Nabi Isa, Nabi Musa Filistin, Mesir gitu. Lah tapi era berikutnya ini kan eranya Kanjeng Nabi ini. Eranya Rasulullah itu era transnasional. Karena dawuh wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dawuh transnasional. Dawuh, makanya di situ dibekali ya ayuhan nas. He menungso. Sing ora menungso ora he. Nek jarine Gus Anies biyen ngono. Ya manjene aku ya rada ngerti berarti pinter rupane iki aku ora. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Lanang wedok. Aku lanang, bojoku wedok. Sampeyan ya padha lanang bojone wedok. Dari situ beranak pinak wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Untuk apa? Saling pengertian. Karena ini generasi di mana antar bangsa dan suku sudah tumbuh. Hidup di bumi yang sama. Yang berbeda-beda. Yang tadinya Nabi Adam dengan satu warna kulit, anak cucunya berubah jadi warna-warni, jadi bentuknya macam-macam. Lah dasarnya apa? Kok jadi berubah lah aku ora ngerti iki, Mas. Tak golek iki kok apa wong Indonesia kok cilik pesek ngono ora ketemu aku. Kenapa orang Arab kok ayu ganteng, wong Eropa gede dhuwur rambutnya abang, wong Cina tembem sipit, wong Afrika gosong, ini apa ndak tahu kita. Tak gelek ya sih kersane Gusti Allah ngene. Kenapa? Sesuai arealnya masing-masing. Arab ayu ganteng ya wis mesti wong ra ono banyu. Supaya nek ratus tetep ayu tetep ganteng. Wis ngono tok wis mbuh bener mbuh ora wis kamakola kira-kira lah. Eropa digawe gede dhuwur soalnya ada musim dingin, nek gawe cilik katuken mati. Cina tembem-tembem ngene sipit matane soalnya nek musim dingin saljune medun srengenge metu silau. Susu ngene. Afrika ireng gosong soalnya titipi singa, nek digawe putih diuber singa ketok. Nek digawe ireng langsung mengkurep plek wis ora ono sing roh. Wis ngono iku sampean trimo gak trimo aku ya gak ngerti jawabane wong iku ya kira-kira. Wong ruku iku ora rukun iman nek sampean ra ngandel ra apa-apa. Lah karena kita ndak tahu kok. Tapi dihadapkan pada titik pertemuan antar bangsa yang berbeda. Lah tiba-tiba sing kene cilik-cilik pesek ngene ngopo ngono ya wis tampa ae. Ya kuretan mbok apa terserah wae. Enggak nek dawuhe Mbah Bisri riyen ya ngono iku termasuk kamakola kira-kira iku ya kuwi. Nggak ada yang bisa jawab kok. Nggak ada yang bisa jawab. Loh, makanya kenapa iki? Amit sewu gini, iki cerita tentang yang diajarkan seperti itu wong Islam. Umatnya Rasulullah diajarkan, makanya wong Islam itu tekan pundi ndak pernah rasis. Karena kitabnya iki wis ngarani nek menungso beda-beda. Tapi di tahun 1600-an, 1500-an, 600-an, 700 lah itu ya. Christopher Columbus niku pernah sampai di Tanjung Harapan. Ujung di Afrika. Delok wong Afrika ireng kuwi dipikir ora menungso kok. Yo iki wong kok ireng-ireng berarti iki neraka iki ning ngene. Sing tidak patuh kepada Tuhan dibakar gitu, dadi keriting gosong ngene. Makanya kemudian orang Eropa menganggap bahwa Afrika itu memang layak diperbudak. Karena itu orang-orang jahat ditransmigrasi ke situ sebelum karo disiksa. Sehingga hampir seluruh perbudakan itu berasal dari Afrika. Dan perbudakan modern yang dari Afrika itu serem. Sampai kalau lihat film Amistad itu kan serem itu. Menungso di kapal no ditumpuk koyo pindang nih, itu pernah terjadi. Dan itu bagi orang Eropa itu hak dia. Karena ini layak diperbudak. Sampai lahir komunikasi antar mereka namanya akapela gitu. Oh, di struktur berubah jadi musik jazz, berubah jadi blues, sampai ke Eropa dimodifikasi jadi rock, sampai Indonesia jadi rock dut. Jadi terstruktur semua enten. Indonesia Islam enggak, wis beda-beda wis udah. Nah, tiba-tiba kita sampai di titik di mana iki jenengane milenial, enggak lagi lokal dan enggak manual. Percepatan transnasional niki ora umum bantere. Ora umum bantere. Dan itu hanya butuh waktu tidak lebih dari 20 tahun. Jadi percepatannya banter menungso rung sempat mikir wis vet ngono lho. Telat mikir runtuh. Iya nek meng modal ngerakal ora apa-apa. Lah nek modal internasional telat mikir ya kukut. Nokia telat mikir kukut deh. Geser karo Android itu dek telat mikir. BlackBerry kukut. Kukut. Semua sing telat mikir kukut boy. Masih dadi bupati nek telat mikir kukut boy. Kukut tutup wis ta. Bayangke percepatan koyo ngene. Ngono. Dinas pariwisata tiba-tiba terus gawe tempat wisata ana munyuke teko watu, ana ula-ulane wis iku kukut sampean ngono. Kalah karo terus sing instagramable ini. Ngono tok kalah. Sampean kalah itu. Enggak. Loh, ini pengalaman saya di Australia. Ya aku ning karo anakku di anakku tajak ning Australia. Jadi gedung opera Sydney. Terus kemudian apa? Pantai-pantai yang indah yang dibangun menjadi sarana ini, sarana wisata yang waktu 2000 ke sana itu devisa terbesarnya Australia. Sampeyan takok mbek anakku lho. Niku kalah karo omah kuno. Jenengane Blue House. Oh, ngono iku cara wong mriki napa namanya tambangan. Tempat perahu wong iku. Tapi itu kuno, wis welek miring ngene iki. Iku kalah karo iku. Yang kunjungan besar kayak Oprah itu sedina itu sing ngunjungi paling ya meng 40. Iku ratusan per hari. Mungkin panjenengan ngerti nggih Bluehost, nek wong modern ini mesti ngerti. Ngono tok. Kula niku ndelok iki terus opone sing apik iki. Iki kok tambangan kok. Tapi itu mereka itu gini. Instagramable. Loh, ini iki gara. Terus tugu di mana orang Inggris pertama kali mendarat ya. Maune iki wis watu ra iku dadi ngene. Lha iki sampean kalau salah membaca itu masih pariwisata apa Rembang lewat-lewat kukut-kukut kukut, ayo ndi sampean. Terus misalnya terus makam Raden Ajeng Kartini dibangun ono munyuke tapi kok watu, ora payu. Niku kuno sing zaman biyen cagak dikeki ula-ulonan tekan tahun 90-an. Nah, ini lewat fase itu. Wes. Sampean kalah. Nah, dunia berubah, makanya kita juga nggak usah kaget bahwa percepatan dunia wes gitu nih. Ini Lucky Luke sini menembak lebih cepat dari bayangannya itu. Banyak yang ketinggalan. Perusahaan taksi konvensional dengan aset triliunan karena mobil punya banyak. Saiki diajar karo taksi online sing modalnya meng laptop telu tok. Nggih ana Gojek, ana apa, habis. Mal-mal besar yang dulu begitu gagahnya. Shopping apa saiki ajar Shopee tak. Lah, ini dunia baru. Jadi runtuh. Milenial ini yang konvensional diajar. Milenial killing everything ini. Boten killing me softly, killing everything. Habis. Loh. Jadi mulane sampean ya kudu paham. Makanya Nabi pun ajarannya ganti-ganti, padahal Gusti Allah sih padha. Kenapa syariat Nabi berubah? Padahal Tuhannya masih sama. Dan yang menemui Nabi dan Rasul juga masih sama, masih Jibril, masih itu juga. Enggak kok terus Jibril ganti gitu ya, enggak. Tapi syariat setiap Nabi berubah. Situasi berubah, syariatnya berubah. Loh, itu menandakan apa? Dunia ini dinamis. Dinamis. Nabi Musa. Itu. Dulu Nabi Musa tongkatnya buek jadi jalan. Kalau begitu terus, nggak mungkin. Terus kemudian Nabi Muhammad di zaman ini yang kayak gitu, fasenya lewat. Fasenya lewat, kalah karo Waskita Karya, karo apa? Hutama Karya, Hot Mix, lewat sampean. Sampean ngotot ngene, nah, kalah. Wong Rembang sing tukang ngangkat abot berat gagah ngono. Ngotot sampean bahwa inilah produk peradaban terbaik. Tinggal kalah karo bulldozer sampean. Bego kalah. Betapa gagahnya dulu dukun cinta itu, yang bisa merukunkan apa suami istri yang ribut. Ngono iku saiki ora payu, kalah karo Honda Jazz. Sore-sore tirin rampung. Ah, sono mata kajian iku jaran goyang, ah kesuwen Mas, kesuwen, kesuwen. Engko 40 dina lontok luntur. Iki suwe. Lha nggih ta? Lah. Perusahaan-perusahaan runtuh. Saiki Banser. Banser, wong kula niku jeragane Banser. Biyen Banser iku gagah. Nek wis ngene anti bacok, mungsuh macem-macem, tempiling langsung gletak. Ilmu niku sakniki ra kanggo. Soale arep nempiling wong wedi 60 juta. Kita nek di visum 60 juta, milih 3 wulan apa 60 juta. Walah, dunia berubah. Dunyane salin. Pelan-pelan loh, makanya Tuhannya masih sama, syariatnya berubah dulu. Nabinya berubah, syariatnya berubah. Padahal Gusti Allah isih padha. Lah itu menandakan bahwa kehidupan itu dinamis. Maka jangan sekali-sekali jadi manusia yang anti perubahan. Anti ojo. Dumbek niki. Cah cilik-cilik wis ora patek doyan. Ora ono iklane ning TV. Mula sesuk diiklanno ning TV lokal, dumbek is the best. Bila perlu sampean critakno iki gaenane Sunan Bonang. Bila perlu. Iya, dan difasilitasi oleh pemerintah api-apian dumbek. Gede-gedenan dumbek. Nek dumbeke wong kene karo dumbeke wong Paciran Lamongan wis kalah gede, kono luwih gede. Lha dawae cilik iki, gara iki mangan tek 10 gak wareg. Lho ngono. Lah ya nggih ta. Ana apa iki? Anggur. Iki sebelahe kacang. Ngene iki tek dhewe, nek iki tanduran londo niki. Sampeyan ndak boleh anti perubahan, ora iso. Tetep gedang, anggur ora mlebu. Ya ora iso. Napa nek londo? Ya ndak bisa iki donya kok. Wong diam-diam kita ini ndak boleh kok terus ora iso. Lah ini biasanya kebudayaan yang selalu berdebat tentang mana kebudayaan yang bersifat indigenous, asli, atau kebudayaan serapan, bahkan kebudayaan komprador iku ana kuwi tipe. Kowe iki komprador iki wis kowe gak masuk, ora iso. Ngotot karo ora mlebu cah saiki. Iku kanggo zaman ketika manusia sudah masih pelan, butuh rono isik mlaku, butuh apa isih halon, lunga ning kene numpak cikar ngono numpak. Iku isik gelem dengan musik yang ngono isik gelem. Lah saiki menungso bantere kaya ngene disuguhi musik kurang cepet, mulane dikoplo akhire. Ya boleh. Ngono, saiki dhisik masyaallah ngono musik. Saiki lewat lho. Jangan nanti perubahan. Menungso itu dinamis. Cuman jangan sekali-sekali lupa bahwa seluruh hal yang dinamis hari ini adalah bagian dari etape, estafet yang melibatkan gagasan yang berbeda dengan manusia yang berbeda. Beda lah kuwi lho. Mulane nek ning agama ana siratal mustaqim, ana siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh. Niki Gusti Allah lho sing ngendikan iki, duduk apa karepe wong. Lho makanya dijelaskan, Islam ini jelasno misalnya peradaban kuno. Dijelaskan. Kenapa hari ini kita wong Islam itu sembahyang kok ngadep ngulon? Wong ngidul iki ngopo to? Ya ora apa-apa. Gusti Allah kan melingkupi segalanya. Ngopo kok dadak ngono keliru. Wow, keliru Mas, madepe. Serong. Lho sampai diolehi ketika ana wong keliru iku dibengoki oleh. Padahal dhek wis inni wajjahtu wajhiya iku. Ini kan persoalan kenapa kudu ngadep ngulon misale. Wong ning kene lho ngapa arep rono. Nek keliru dibengoki oleh. Kurang Mas iku sampean ngadep ngidul. Serong kanan salah tambah muter iku wae oleh sampean cekel cek terus didepno plek ngono iku oleh. Lho itu tandanya apa? Jangan lupa, karena kita menghadap kepada perintah sholat disampaikan oleh Rasulullah. Fawallu wajhaka syatral masjidil haram. Lho kok Masjidil Haram? Ket kapan iki dadi Masjidil Haram? Ngono. Wong Mbah Abdul Muthalib ora ngerti kok. Ketika diserbu Abroha, iki apa? Ora tekku kok. Nek unta ya aja, wong unta iku tekku kok. Nek Ka'bah ora tekku, mbuh wis pokoke sampean rupek ya peken ngene, sing duwe ngamuk ya bongko sampean ngono. Lho. Akhirnya di situ dijelaskan. Iki lho sejarah dawane karo Gusti Allah dijelaskan, iki jenenge inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakah. Oh. Iki awwala baitin iki. Lah iki mbiyen wis ilang, lho sing nemokno sapa? Oh, iki sing nemokno Nabi Ibrahim. Itu di zaman berapa? Mbok gak ero tahun piro, sama hitung dhewe kira-kira. Nabi Ibrahim goleki terus petuk barange ra eneng, tapi hakul yakin di situ. Terus donga, napa? Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Ghairi dzi zar'in ora eneng apa-apa, tapi 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata. Lha iki lho. Muga-muga atine baca gelem salat. Nah, awak dhewe iki salat. Jadi sejarah salat itu terstruktur semenjak Nabi Ibrahim. Lah mula sebab iki terstruktur sejak Nabi Ibrahim dan jasanya besar, maka kemudian sejarah Nabi Ibrahim juga diabadikan. Nggon panggonane ndonga jenenge Makom Ibrahim. Nabi Ismail dolanan nang kono ngrewangi jenenge Hijir Ismail. Siti Hajar yang kebingungan cari air goleki jenengane Sofa Marwah. Iki lho etape-etape perjalanan, mozaik-mozaik perjalanan, sak ceritane itu utuh duduhne kali Gusti Allah. Terus aja lali kayak iki, aja lali. Paranono sampai akhirnya tadi rukun Islam 40 juta sampe nek rono. Ngono. Parani. Lah iki nek mbok parani aja lali. Ora mung mara tok, nek sampean ngadep rono aja lali karo sing duwe. Mula selalu dielingno kama shallaita ala sayyidina Ibrahim, kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Lo coba ayo. Ini betapa kita diajarkan. Loh. Kenapa? Loh iki memang pancene Nabi sitok iki memang Abul Anbiya wal Mursalin. Makanya kula niku sering guyon. Mbok-mbok ana cecah pinter-pinter iki sing penelitian. Aku wis ra kober, aku biyen sik enom ngono tak teliti. Apa? Nabi sitok iki kok terkenal di mana-mana ya. Wong Yahudi yang ngerti Nabi Ibrahim, tapi Abraham. Nasrani yang ngerti Ibrahim ning Abraham. Wong Islam ngerti Ibrahim. Bahkan ning India iki ana ngerti Brahma, tapi kira-kira iki kira-kira padha ora ngoten lho. Ibrahim, Abraham, Brahma. Kira-kira padha ora, sampean teliti coba. Ya. Karena nek cara ilmu anu nggih, ilmu bahasa, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Iki ra eneng apa-apa, kotong. Ning njaluk diiseni. Isine napa? Rabbana liyuqimus sholata. Isine apa? Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Isine apa? Warzuqhum minas sama. Lho, wong iki rane ngomong kotong kok njaluk diiseni. Lho iku lah yang kemudian dikenal dengan istilah kosong adalah isi, isi adalah kosong. Lho kuwi Brahma. Lho terus hubungannya apa? Kula niku mikire sederhana. Jenenge beda monggo, tapi bojone kok jenenge padha. Lho niku sing kula ku bingung kadang. Nek disebut Abraham niku bojone Sarah, nek disebut Ibrahim bojone Saro, nek disebut Brahma iki bojone Saraswati. Lho, Saro, Sarah, Saraswati. Ya sampean teliti ngono lho, aja terus meneng wae. Dadi iki gak padu. Ini terstruktur. Jadi yang terjadi hari ini semua terstruktur dari urusan agama. Makanya royoan Baitul Maqdis, royoan Syam, sampai wong sing kepengin kiamat iki mikiri Syam, golek rusuh teko Syam iku wis meh kiamat. Nah, sing awak dhewe urung kok kiamat sik kapan nek suwe. Ana apa? Kiamat apa jare wong Indonesia? Dengke sampean tak kandhani ya. Sampean tak ngerti ya kiamat apa jare wong Indonesia nih. Itu iya. Lho soalnya donya niki sesuk niku mbuka. Apa iku konangan? Godhong iki kanggone apa iki konangan? Iki godhong iki kanggone apa? Sampeyan lah urung ngerti kanggone sing kayak pandane ndak roh. Nggih mboten roh ta? Kanggone apa? Paling sampeyan roh gek kunir, godhong jambu obat mencret, kunir obat lara weteng, sego karbohidrat, ini gek liyane akeh sing gak roh. Padahal donya iki sesuk iki buka blak kabeh wong roh. Rahasia-rahasia dunia itu semua orang tahu. Sapa sing ngerti? Ya kuwi jenengane ulul albab. Ulul albab iku ngunangi apa wis sesuk itu. Lho kan enten dawuh to niku teng Quran niku. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Penciptaan langit dan bumi artinya sakurepe langit sak lumahe bumi niku. Niku ndak ada yang tidak ensiklopedik nantinya karo jenengane ulul albab. Lah kuwi sapa? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Dadi apa iki dipikir karo wong sitok iki? Karo jenengane ulul albab iki tekan entut iki dipikir besok iki. Ora ana sing klewat. Maknane blobok, maknane andeng-andeng ana kabeh. Godhong luntas, godhong su, godhong apa ning sawah iku suket teki, suket alah, anane ana. Lha iku kok konangan ensiklopedik. Sampai akhirnya ulil albab niki matur dengan Allah, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, gak ana sing sia-sia. Lho, nek wis muni gak ana sing sia-sia berarti kan kabeh wis konangan niku. Sudah ketahuan. Nah, saiki kan urung konangan kabeh. Tadi sik kiamat cek suwe wong urung do konangan kok. Lah barang paling akeh iku bedane ya Indonesia, ragam hayati, ragam nabati. Biotik abiotik terbanyak di Indonesia ragamnya. Bahkan hantu paling akeh iki teng Indonesia. Sampeyan hitung? Lah wong kono mek kenal ghost karo zombie ngono tok, setan, jin. Lah wong kene sampeyan hitung gendruwo, wewe gombel, jerangkong, tuyul, suster ngesot. Lengkap nek mriki. Lah niki lho gimana kan apa? Lah. Nah ini kehidupan akan terus bergerak. Lah iki durung apa-apa, masih pertengahan lah iki. Pertengahan menuju dunia yang buka. Terbuka lah. Begitu terbuka pelan-pelan iki peleng ngono. 10 tahun kabeh kebuka alon-alon iki. Sampai Eropa bisa dibuka dari sini lah iki. Percepatan iki kok kene iki ndelok donya angger duwe iki. Apa donya sing ra konangan? 10 tahun yang lalu mungkin, 20 tahun yang lalu kita mau lihat Afrika masih nunggu flora dan fauna. Sedina dinteni metune Pak Harmoko. Sampeyan saiki nek duwe iki buka apa? Sak karepe panjenengan sedaya. Lah ini perspektif masa depan. Sampeyan sesuk arep gawe sekolahan ya perspektifnya ini. Sampeyan arep nyekolahno anak, pola pikirnya ya ini. Ngene iki pola pikire wong esuk rono ngene. Sampeyan arep terbangan, pola pikire ya ngene iki perubahane donya. Ngono, bakul drum. Prei saiki wong ono drum anu elektrik. Belajar gitar iki saiki gitar anu digital. Dadi lambe tok sing sesuk iku sing nyanyi. Cengkok elek dandani. Assalamualaikum. Ngono iki dandani. Dadi assalamu alaikum. Dandani iso niku. Dengan sistem digital itu bisa dadi enak kok suarane Rhoma Irama iso. Iya. Terlalu. Iso kan. Bahkan sampean iki iso ngadeg ngene tak, ngene lambene ra iso. Terlalu. Ini iso. Muni kok lambene iso ketop-ketop ngono iso. Iki donya anyar. Dadi sesuk ini ana wong didabing misuh-misuh, aja kesusu nyalahno engko nang iku teknologi. Lah, sakniki niku wong gawe swara kaya swara kula, teknologine niku ana. Ana TikTok. Dah. Iya. Lah iki donya wis kaya ngeten iki, muter. Transnasional. Wong joget iki. Ngono iki iso sak donya ngerti kabeh jenenge Gangnam Style. Model rambute wong Amerika niku ke. Sing nang pedalaman senengane mohak ngene ngono. Saiki dadi rambute wong Rembang. Cuman gak patek suwe wong nek kudanan guling. Celipir. Iki rambut pitik lho iki rambut pitik. Ya ini. Nah, yang pertama terjadi akibat dari transnasional niki, percepatan donya sing buka cepet ngoten iki. Wong iku lali asal usul usule. Bahkan kadang lali di mana dia di bumi dipijak langit dijun. Makanya saat ini kathah wong lali. Nah, kelupaan-kelupaan terhadap seluruh proses ngeten niki niku karo sing gawe niku wis diantisipasi. Jadi negara-negara yang memproduksi transnasional ngeten niki, percepatan dunia wis ngeling-eling kaya Amerika ngono. Wis ngerti. Percepatan dunia transnasional teknologi pasti diiringi dengan hilangnya kesadaran berbangsa dan bernegara. Dan perkara itu mesti pertama kuwi terjadi. Mulane ta yo. Begitu teknologi ini diluncurkan, Amerika setiap hari ngetokno film koboi. Gue mengingatkan bahwa Amerika itu adalah hasil perjuangan imigran dari Inggris dan Spanyol menghadapi Indian. Jadi aja mbok kira kalian merasakan keindahan ini tanpa darah dan air mata para imigran awal. Wis pokoknya. Sampai akhirnya kono gak oleh orang melukai bangsanya. Kewalah ning Vietnam gawe film Rambo 1 sampai 6. Diteken secara kebudayaan oleh Cina, Amerika mau kalah. Bangsanya nggak boleh lupa bangsanya sebagai bangsa kuat. Dia bikin American Shaolin, American Kung Fu. Nah iki tugasnya wong apa mau? Dikbud par. Kalau melewati iku sampeyan aja arep-arep lah, kecuali arep dadi birokrasi sing penting bayaran ora apa-apa. Akeh tunggale ngono. Padha nek ngono ae padha ambare aku dadi hansip pokoke wis rampung ngono wis. Mbok kula ya tau dadi hansip. Tapi kalau kita mau berpikir tentang bangsa dan ora oke. Nek meng arep nurut karo londo ngono oke tunggale dadi pegawe. Tapi sampeyan apa gak isin karo ibu kita Kartini yang berpikir tentang perempuan dan nasib bangsa bangsane. Nek meng trimo dadi bojo ayem, ini bojone adipati ya. Salah satu contoh. Loh, menghasilkan orang-orang yang punya pertanggungjawaban peradaban sampai kurang mangan, kurang turu, bahkan mempertaruhkan apa ketentraman batinnya. Iki ora akeh kaya ngono kuwi. Nek meng liyane meng arep turu ni ora apa-apa, wis sampean ora apa-apa. Sampeyan nek arep selawatan waton apa sing cocok ning jero buku wis anggere ana mulutan mesti payu. Tapi nek sampean mau melakukan perubahan gaya dan ini mikir terbangnya tambahi, yo sing terbang kok cili-cili ngene kurang gede, Kang. Nek ngono ku suarane mesti meng tek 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 ngono, nek kudanan langsung plek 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 ngono. Padahal wong kene iki duwe slendro pelok dadang tang. Teng. Iki ra eneng blas, iki drame ndi? Ora dhuwit kondo karo Gusani sing ngono. Tukokno, tukokno. Ndek. Lah kalau mau berpikir ke depan maju, nek gak duwe duwe, tak kandhani sampean, nek pengen duwe terbang apik, ana carane. Sing kepengin krungu selawat gak menungso tok. Masih jin, gendruwo, alam kabeh pengen krungu selawat wong Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Golek nggon sing paling serem sak Rembang. Terbangan nang kono gak perlu ana menungsane 40 dina 40 bengi. Engko lak metu gendruwo-gendruwone metu ngono. Lah kono biasane ngene, sampean kok terbangmu elek. Aku duwe terbang apik, gelem gak? Nggih, mboten napa-napa. Kei sampean tutuk tung kene Cirebon krungu. Lho, mula wong tuwa mbiyen duwe jimat niku ya ngoten niku. Dadi sampean nek rada kere titik ra pati iso tuku ya ngono carane. Nek gak kaya njaluk sumbangan karo Dikbud Par. Proposal. Dadi cek cetha. Lho ini kan problem-problem pertanggungjawaban. Amerika ditekan sama Cina, sama Jepang, ndak mau kalah dia. Dia bikin American Ninja, American Samurai. Bahkan terakhir iki film samurai terakhir iku Amerika jenenge Tom Cruise. Di sebuah film layar lebar The Last Samurai. Lho masih kiai rong. Lho, karena apa? Iki bangsane kudu dipikir. Cina ini begitu jadi seperti ini, begitu seperti ini. Ndak apa yang dilakukan? Ular putih tokno, The Condor herois tokno, Samkok tokno, apa Redcliffe tokno. Lho iku mereka mengatakan iki zaman buyutmu ngene iki mbiyen, ngene. Sampai akhirnya kurang kuat. Ya dia memaksa kepada Hollywood, aku duwe duit. Piye ceritane Mulan ini menjadi modernis, menjadi milenial, kayak no film Mulan dengan penggarapan Hollywood. Dia bikin Malaysia niku cilik negarane tapi ribut iku. Sing Malaysia Melayu rumangsa merdeka liyane wis satu ae. Karo Malaysia nggak bisa. Beban sejarah Malaysia hari ini terjadi karena tiga ras besar, ras India, ras Cina, dan ras Indonesia. Akhirnya siapa? Pewaris masa depan Malaysia namanya si Upin dan si Ipin niku lho. Deling namanya ayam goreng, gitu spaghetti, ayam goreng. Terus kamu nggak boleh lupa bangsamu itu tiangnya tiga ras besar. Kamu mesti ngerti ada anak-anak India gek ke jarjit. Ada anak-anak Cina gek ke Mei-Mei. Ada anak-anak Indonesia gek ke Susanti. Lah itu pertanggungjawaban sejarah. Dong. Dan ibu kita Kartini itu berada di situ. Kenyamanannya hilang karena mikir bongso. Bahkan Mbak Yai Soleh darat sampai ampun sampean kiai Jawa nek ora iso gawe tafsir Jawa prei dadi kiai lho iki ora wong ampuh tenan. Akhirnya orang-orang Jawa bisa baca Quran dan tafsir lho. Sampai kemudian melahirkan karya-karya. Wali-wali beban sejarahnya dilewati. Ketika nggawa Islam digawa, agama beda karo Hindu, beda karo Buddha, tapi petuk Hindu, petuk Buddha, petuk wong Jawa agamane beda-beda bahkan sing ra ndek agama. Apa njuk Islam dadi senso? Mboten. Islam hadir itu memberikan jalan keluar. Wong sing beda-beda iki diapakno kira-kira? Wali. Ya. Tapi wali aja sampean goleki referensine, wong wali niku download. Qalu rabbuna wa tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Download dhewe, ana sing download 25 tahun, ana sing download 3 tahun, makane wali ku duwe wifi. Makane awak dhewe ning kentekan paketan nganggo wifi-ne wali ila ruhi ila hadrati niku lha paketane wali, sampean ora tau download. Download sak jam e turu. Yalah yalah yalah. Alah tau. Sek. Allahumma ngingkung. Lah, punya. Pertanggungjawaban sejarahnya masing-masing. Kertanegara punya pertanggungjawaban masing-masing. Ketika Kertanegara harus menghadapi kekuatan multinasional dari Mongolia setelah menaklukkan Arab, setelah melakukan Eropa, setelah menaklukkan Cina, Kertanegara punya beban sejarah. Ayo kita lawan, tabrak bikin ekspedisi Pamalayu, tawar kono. Nah, Islam teko, iya apa tawarane? Apa meng arep ngulang kafir, musyrik, ya ndak, wong ning kene iki wis rukun apik. Maka masuk ke sini pelan, beban sejarahnya dilewati. Bagaimana Islam menjadi jalan keluar, tapi bangsa ini tidak rusak. Agamanya beda, bangsanya beda. Gusti Allah siji, tapi harus jadi satu. Apa tawaran Islam? Wali punya sejarah dan sampai hari ini kita bisa merasakan berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Lah kenapa? Lah karena wali ini pilihannya adalah sesuai dengan keinginan Rasulullah. Apa? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian ini semua ra'iyah, saling bertanggung jawab. Maka kemudian perbedaan agama, perbedaan suku disatukan dalam konsep ra'iyah yang sekarang diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Tawaran itu ada selalu tawarannya. Loh makanya ketika tawarannya adalah rakyat, sudah bukan tawaran kafir, tapi saling bertanggung jawab. Jadi ini ono santri kok tiba-tiba moderat, itu bukan karena faktor pengetahuan dari Eropa, karena itu tanggung jawab mengemban misi ra'iyah. Dewan tertingginya Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Sing Kristen nglanggar lampu merah pasale padha, sing Islam nglanggar lampu merah ya pasale padha. Lha iki kesadaran rakyat. Sing saiki dadi rakyat niki lho. Dadi wong Indonesia kenapa disebut rakyat? Itu keinginan Rasulullah dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat rakyat untuk menyebut warga bangsanya hanya Muslim Indonesia. Jadi ora main-main sampean. Itu pekerjaan tahun sakmono. Jadi ketika kita menikmati berbeda-beda tetapi tetap satu juga, kenapa mayoritas muslim tidak menjadi rezim diktator mayoritas? Ya karena konsep yang ditinggalkan adalah konsep rakyat yang jadi rakyat itu. Ya. Hebat nenek moyang dhewe. Saiki kita nikmati. Lho mangkano kemudian karena konsep itu dari para wali, akhirnya kita punya namanya wilayah. Matur nuwune piye? Ziarah makame wali. Lha mula ana pejabat-pejabat wilayah kok lali karo wali, iki termasuk pejabat gemblung yang ini. Nah. Iya, menikmati kerjaan di tengah wilayah lari karo wali. Lah mulane kula niku ayo ziarah wali. Lha ketika ro'iyah iki jasane Rasulullah, aja lali Rasulullah. Ayo mulutan dimuluti, Isra Mi'raj diperingeti, diselawati. Begitu itu kita lakukan, njogo ro'iyah jalan mulutan, pengajian, sound payu, terop payu, yo ingkung payu, besekan payu, sego kotak payu, roda ekonomi berjalan. Apa meneh adik gelem solawatan koyo ngeten niki terbang payu. Apa meneh nek njaluk solawatan sing model apa konser, iku slayer payu, spanduk payu, gagang pancing payu, nggo ngibar-ngibarno gendera ngene. Roda ekonomi berjalan, odong-odong payu, sepur potongan iki lho sing odong-odong payu. Apa sing gak laku? Itu cara kami menjaga. Lho. Lah mulane nek iso iki pasar malam Maulid Nabi kaya Jogja Sekaten ngono lha, bakul bakso payu, bakul martabak payu, tahu payu. Seluruh rakyat berbahagia. Lho. Makame tiliki. Akhirnya begitu tilik makam niku napa yang terjadi? Ekspedisi pariwisata payu bis. Haryanto payu. Apa? Subur Jaya payu. Laku semua. Wah, sing dodol sego ning makame wali payu, dodol tasbih makame wali payu, ngojek payu, nyopet lho iso. Nah. Lah perasaan cinta bisa dibangun di mana makam-makam wali kita tengok, rasa cinta terbangun. Kon ngebom, ya gak wani wong ana makame waline kok dibom. Makanya teroris iku rata-rata senengane ngebom wong ora tau ziarah kubur. Duh, ini kan berjalan, roda berputar, ekonomi. Itu. Nah, akhirnya itu yang terjadi. Dan hari ini kita bisa merasakan bahwa akhirnya kemudian wong wedok yo iso pinter dipikir karo Bu Kartini. Sementara nasib bangsa sekuat apapun tergantung perempuan. Doa imadul bilad niku wong wedok niku idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Lah iku wis bunyi ibu kita Kartini udah mikir itu ket biyen. Karena nggak ada siapapun manusia lahir tidak dari seorang ibu. Nek orang nganggo bapak wis iso, Nabi Isa ya iso. Tapi ora ono Nabi Adam ya iku ora ono bapake ora ono ibuke kuwi. Kadang wong sakniki ngeyelan. Mulane kudu dituntasno. Wong kula winginane niku ana wong judeg gara-gara takon. Sampai seminggu niku padha keplak-keplakan sirahe. Gara-gara napa? Lah saiki Nabi napa? Saiki malaikat Izrail malaikat Jibril penggaweane apa? Kok ya ana wong takok ngono kula sampe mumet niku. Malaikat Jibril penggaweane apa? Wis rampung. Nah malaikat Israfil kan urung nyebul, apa trompete dipikul niku ya eneng wong ngoten. Akhirnya nanti santri wis jawab ya ora malaikat karo Gusti Allah saiki selawatan ngono tok. Mula sampeyan iki nek selawatan iki malaikat ya bareng selawatan. Lho kan mung innallaha wa malaikatahu yusholluna kok. Yusholluna niku mudhorek. Past continuous. Iya ngono ya bahasa Inggris ya. Joku sing biasanya ngerti ngono bahasa Inggris, past continuous ya. Keliru gak? Nah, ya wis ngono iku lah pokoke. Lah itu. Itu malaikat iki selawatan wong panjene yusholluna niku mudhorek. Malaikat Jibril selawatan. Malaikat Israfil urung nyebul, ya selawatan. Mula sampeyan iki nek selawatan jam pira wae mesti dibarengi karo malaikat. Dadi sampeyan iki masih rapat terkenal ning donya ning akhirat wis terkenal sampeyan iki lho, sebrara. Nakno, ini selawatan ya nganggo cara sing ramah lingkungan. Nggih, ya maksudnya selawatan ramah lingkungan itu ya lagune ono dangdute barang. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya ngono nah sampeyan iki saiki iki lagune Yaman kabeh wong Jawa wis gak patek paham. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, salam alaika. Oh sampean hae ya gak apa-apa. Lah sampean iki saiki lagune sing kari cokot boyo ngono ae. Ya lagu Jawa barang. Dadi ku cek dirungokno iku enak ya. Heeh. Oh model kan niku model kaya misalnya sing putih-putih Habib Syekh sampean contoh gak apa-apa. Model ireng-ireng mafia solawat ngene-ngene ya. Wangun ae gak apa-apa. Nabi sesuk ya paling nek pethuk sampeane takon rombongan ndi ku ngono ta. Rombongane Gus Anies. Lah ya, lha ngaten niku lah. Kehidupan ini punya tanggung jawabnya masing-masing. Kita nggak kebayang loh orang dengan kemapanan kayak ibu kita Kartini iso mikir lho. Wong wedok iki bahasane wis ayem kan wis gak mikir apa-apa. Bojone ganteng wis ngono ae angger sore numpak mobil ngono tuku tumbek wis rampung. Iki sik mikir gitu loh, nasib perempuan-perempuan di sekitar. Semakin dia bisa baca, semakin dia bingung dan gak boleh perempuan kok gak iso maca, tidak dinikmati. Ben sik aku dhewe iso maca, ben liyane bodoh gak. Nggih kaya kiai, kaya bunyai, nek dhek pinter diulangno muridé gak oleh bodoh, gak oleh kudu pinter kabeh. Ana muridé luwih pinter tambah seneng. Ngono. Sampeyan yo ngono. Ono jin tambah seneng selawatan, tambah ku tambah seneng lah selawatan. 40 dina golek nggon sing paling serem. Endi pundi enten nggon sing serem? Gunung Tugel ngono ning ora ning kene. Loh. Jadi punya kiprahnya. Nah, kiprah Ibu Kartini ini pas. Pas. Memang di samping beban sejarahnya kuat ya. Bu Kartini ini pas. Karena Londo wis mulai bangkrut, Londo mulai ampun-ampun tuh. Gara-gara digerebek karo Pangeran Diponegoro. Itu sampai 25 sampai 30 itu perang. Bangkrut, Londo kan bangkrut waktu itu. Belanda bangkrut. Gara-gara salah paham antara Pangeran Diponegoro karo Londo. Pangeran Diponegoro, Londo pengen gawe rel, Pangeran Diponegoro pathoke ketabrak rel. Jare Londo wong pathoke lho geseran gak iso iki tinggalane Pak Buyut. Jare Londo, iki rel iki luwih penting, pathok luwih penting. Rel penting, pathok penting gak ono demu. Wong loro iki mung perkara beda pathok karo beda rel. Makanya wekdal ditulis kali rencang naminipun Milal. Milal niku nulis jejaring ulama Nusantara ke zaman Pangeran Diponegoro niku. Memang salah satunya adalah karena pathok. Nah, pathok niku pentingnya nisan niku mboten umum, pentingnya bagi pengamal tarekah karena dia salah satunya menjadi sanad dari tarekah. Lah nek sanate ilang, lah nek rel kan iso digeser. Jare kono wong pathoke lho gak apa kanggo lho. Perang Jawa waktu niku. Sampai akhirnya bangkrut London. 2 juta gulden kalau ndak salah. 20 juta gulden. Saiki ngono ya pirang ewu triliun ngono saiki. Sampai akhirnya orang-orang Belanda niku mikir iki nek terus-terus penjajahan model gini bubar. Akhirnya ada anggota Volksraad. Volksraad itu caranya DPR wilayah Hindia Belanda. Namanya Van Deventer. Itu mengusulkan kepada Ratu Wilhelmina, mbok wong-wong iki aja dijajah nganggo kekerasan, uteke wis dijajah. Carane piye? Sekolahno. Wah, akhirnya anak-anak Indonesia bisa disekolahkan lah. Politik seperti ini jenengannya politik etis. Anak-anak bisa sekolah, mulailah. Nah, Belanda mulai menebar buku-buku. Nah, anak-anak sing sekolah niki waktu niku sekitar tahun 1900-an akhir wis mulai sekolah. Ah, jenenge wong Jawa, wong Indonesia, sekolah iki ora kok sekolah metenteng ngono nggih mboten. Ya dolan ning pasar malam. Nah, ketika dolan ning pasar malam, iku buku lowakan-lowakan buku ngoten niku, ketemu buku putih cilik ngeten iki. Judulnya What is the Nation? Apa itu bangsa? Sing nulis Ernest Renan. Nah, mulailah mereka berpikir tentang bagaimana membangun bangsa. Lah di situ keluarga Rembang, keluarga Jeporo yang anak-anak ningrat mulai kenal sekolahan, mula wonten legenda wong pinter iku kakake Raden Ajeng Kartini jenenge Sosro Kartono, itu paling pinter. Lah dari situ adike mulai ngerti. Oh, kudu sinau. Ternyata Londo iku negarane apik ning kono, badhoke ning kene. Ngono dadi mulai oh nek kono mulih takoni, negara kono piye? Wah, lah iki digorono kabeh, kita iku dijajah, gondol rono mulai. Nah, semangat itu mempengaruhi adike. Dek, belajar sing tenan, belajar sinau mulai dikenalkan surat menyurat sampai kemudian ada istilah habis gelap terbitlah terang. Nah, itu kan istilah umum ya sampai ono sing ngendikake nek niku dari napa tembung yang ada di dalam Al-Qur'an minad dzulumati ilan nur. Ya sembuh lah, mbuh bener mbuh ora, pokoke iku kan wis termasuk kamakola kira-kira to niku analisis. Tapi bahwa keinginan untuk hidup yang lebih baik itu ora mung wong Arab tok, ora wong ndi, wong Jawa ya duwe ngono lho. Jadi kadang wong Indonesia iku nek ana miripe mesti wah iki madani kono, ngono tok. Pitik rada mirip kono, pitik Bangkok. Jeruk rada ngono jeruk Bangkok. Padahal ya ora mesti, kadang bahasane wong liya dienggo wong kene padahal karepe keliru. Kaya wong Rembang jenenge Pak Kaslan, ngono kan yo bingungi nek lunga haji. Ana Pak Males. Lah iya. Ya kayak gini, jadi sembuh lagi. Tapi bahwa ini akhirnya menjadi sebuah cakrawala baru, bahwa keanehan terjadi di tengah kultur masyarakat patriarkal seperti ini ya, laki-laki sangat ini, tiba-tiba ono wedok nulis sih, beh, kumpulkan, iso nulis, iso moco, ngerti agomo, yang itu akhirnya melahirkan tradisi gerakan-gerakan perempuan. Nah, itulah yang menyebabkan kenapa kemudian pahlawan emansipasi, tapi tidak menghilangkan kodratnya. Kenapa? Karena berangkat dari nilai keprihatinan bangsa dan negara, bukan karena membaca sistem demokrasi yang sedang berjalan, tapi karena sistem penindasan dirasakan, nah kebangkitan dibayangkan. Lah di situ sampai saiki ngrasakno. Jadi kita ini punya kesempatan untuk mengambil porsinya masing-masing, duwe porsinya masing-masing. Nah, kayak gelem ora ngono itu. Lah panjenengan ini termasuk top Dikbud por apa? Dinbud Dikbud par mesti mikirke kok ini grimis-grimis sih nggih pengajian. Sik gawe virtual ngono itu kan ya termasuk luar biasa, padahal kudune yamene turu. Ngono kan sik mikir corona kepiye virtual gitu nggih. Saya pikir lah ini bagus pikiran, nah, pasar dibuka. Bila perlu nang kene itu peringatan anu bikin pasar malam gitu di sini, nggak apa-apa, prokes ngono ae kok. Nek diturut ya alhamdulillah, nek gak diturut ya alhamdulillah. Ngono nek bakul tahu payu. Apa payu, ngenteni corona entek ya sampean gak lapo-lapo. Wong iki gak ono entek embuh kapan. Nggih. Nah, tapi prokes itu penting karena kehidupan manusia sudah berjalan. Dan social distancing sudah 10 tahun yang lalu, jadi kita sudah telat. Nah, amma ba'du. Iki gek mukadimah. Niku dari mulai ngaji, jarno kalau-kalau wong karo grima arep mulai ya kudanan ae. Jadi bangsane gek mlaku ke depan meraba-raba. Tahun 48 bangsa kita dihadapkan pada jatuhnya Hitler, konflik antara Rusia Amerika. Sekarang kita dihadapkan kepada konflik Amerika karo Cina. Lah sampeyan arep melu ndi? Kan orang harus memilih, nek gak melok piye, nek melok piye, kalau ikut gimana, enggak ikut bagaimana. Nah, ini gara-garanya dukun piye. Jenengane Samuel Huntington pernah meramal clash civilization antara Amerika sama Cina. Lah akhirnya apa? Mereka berbicara bahwa perangnya karena melibatkan agama. Sehingga kelompok-kelompok yang tidak punya kekuatan agama investasi di dunia agama. Lahirlah black market religion, pasar gelap agama. Begitu wayahe perang tenan, Cina ora nganggo agama, apa ora keliru iki pisan. Begitu Cina nggak pakai agama, karena Cina itu sistem agama wis tuwa, wis lewat deh. Dia sudah berbicara tentang agama wis kuno. Tuhan melarang judi, dia gawe dewa judi. Tuhan melarang mabuk, dia bikin dewa mabuk. Tuhan kalau udah terlalu berkuasa diunggahi Sun Gokong tuh berapa? Tuhan yang ngungsi kan di sana kan ngoten niku dewane. Nggih ta, protes kan njaluk suwe ya diogrok-ogrok ini, cepetan cepetan. Gokong. Nah, ini panjang. Loh, makanya menjadi penting dikenalkan kembali agar bangsa ini tahu akarnya. Anak-anak milenial ngerti gitu. Kamu punya. Kenapa kamu sekarang bisa seperti ini? Karena dulu ada ini awalnya karena salah satu dari putri Indonesia yang namanya Raden Ajeng Kartini yang disemayamkan di sini. Iki melakukan pola perubahan hidup. Mula nek kowe ora perlu ora weruh uripe, paranono kuburane. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya, niku lah. Niku penting. Semua negara melakukan itu. Kuil Kyoto diuripi sampai di negeri Jepang. Dan tidak mengulang kembali resiko terburuk ketika terjadi peralihan Tokugawa ke restorasi Meiji. Bunuh-bunuhan di Jepang. Agar anak-anak kecil nggak ngulang proses itu, Dibikinkan sebuah film sederhana untuk anak-anak, kartun Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin, Kenji Himura. Nah, mereka punya kok caranya. Ini cara orang Amerika biar anak-anak tidak mau makan sayur karena nugget, karena teknologi makanan, kayak film Popeye. Si mangan bayem, terus ngene mangan bayem. Nah, itu. Nah, ini cara-cara hidup seperti ini mari kita kembangkan. Bahwa milenial yang transnasional dibatasi oleh batas teritori negara. Sehebat apapun kita ahli tentang Amerika, ketika kita masuk Amerika tetap ditanya pasportmu mana? Kelengkapan kenegaraan. Itu ya begitu. Biyen setelah manusia itu lintas negara digeke KTP ya emoh. Mau apa KTP menungso kok ana surate, dipikir sapi tok sing ana surate ya. Manusia akhirnya ada surate, akhirnya terima. Sepeda ontel begitu saking wis ora payu ora ana surat sepeda ontel, peneng ilang, tapi STNK masih bayar. Saiki menungso ning ndi ana vaksine, biasa mawon. Itu sama dulu setiap manusia yang tadinya lintas negara tiba-tiba dibatasi nation state, masuk ke sebuah negara takoni pasportmu endi, nomor piro, fotomu endi. Sama. Nah, sekarang kalau mau masuk mall, bukti vaksinmu mana? Liya biasa mawon. Nek ana wong kene ngeyel ora gelem vaksin, kok dilala wong Islam, budalne umroh. Kasih hadiah umroh nek ora gelem vaksin. Engko nek arep vaksin lak arep umroh lak mesti divaksin. Wong pemerintah Saudi moh nampa wong ora vaksin. Lah nek wis bar divaksin kanane ra sida wong kowe wis divaksin. Batal. Nah ini berubah. Jadi nggak usah kaget. Waktu menungso ono KTP ya bingung apa menungso ono nomere. Lah ya zaman berubah, saiki menungso ono sesuk sampeyan ono barcode ditenana. Setiap manusia ono barcode iku sesuk tato ning ngene template atau dari chip. Biasa mawon. Wis akhire sing ngawasi sampean ora apa ketakutan kepada Allah, ning ketakutan kepada chip sesuk ngono. Tenono kono tekan mangsane ngoten niku enten. Sampeyan tuku barang ngono ora perlu nggo dhuwit ngene kaya tangane ngene tak titit. Ngono tok. Sesuk iku ana. Wong kula sakniki lunga ning ndi wis ora tau nggo dhuwit mung nggo ATM tok. Tit ngono. Ora perlu perubahan kode apa-apa beda negara wis ATM niku tok tut mlebu ning ndi ya ngono. Passwordnya password kene metu dhuwite ya beda. Nah tapi gak iso tuku pentol. Lah iku ya padha niku, kembali ke uang emas. Ya seneng mawon, tapi emas sak gram 600.000. Iya nek dige tuku barang gedhe, lah nek tuku barang cilik 600.000 sak koin niku sak gram. Nek dige tuku pentol 2.000, nyuwile piye kuwi? Lho ya zaman berubah, makane insyaallah. Ana wong sakniki niku kadang anti perubahan temundur ae. Ha iku termasuk wong-wong sing ndak bisa memahami bahwa Tuhan ini padha wae syariate iso berubah kok. Lho ya apa sampean ya. Nah, muga barokah kabeh. Bu kita Kartini kita ingat-ingat kembali bahwa kebahagiaan perempuan Indonesia salah satunya adalah karena perjuangan beliau. Mula tak kandhani bahwa kula lunga jenenge dhewenan tok iso. Anakku tak jak kabeh. Iku mulih teko Lirboyo kula jak ya delok Bu kita Kartini ya. Ya niku untuk apa? Ya cek ro bahwa bukan perjuangan maknya semata-mata, tapi di belakang maknya itu ada dulu era Kartini ning kene makame. Makam di gunung ini menghasilkan perubahan Indonesia. Mosok sampean sing wis numpak pesawat tidak menghasilkan apa-apa. Manuk lungdoyo ae manuk metu ilere supaya didol. Menungso ora menghasilkan apa-apa. Aja ngono, malah ngentekno alas ngono. Ya gosane sih. Nyojo ngono lho. Ya. Ya, semua punya kiprahnya masing-masing. Muga-muga sedaya pinaringan barokah, manfaat. Dan apa Bu Kartini kang sampun ngrumi ini kita panjenengan sedaya. mendapatkan darajat dan keberkahan dengan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'ama yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah alaina futuhal 'arifin. Hikmati kawan suralina rahmatak wa dzakirna wa nasirna ya Allah, ya Allah, ij'al auladana dzurriyyatana talamidana al khair. Al-ibadah al-muqamah al-qiyamah. Abaina ummatina wa syekhina wa jadina rasulullah. Nyai Kartini. Al-jami' usuli ma fillahu marhamhum ma'afum afan. Allahumma tahrimna ajrahum. Allahumma ij'al qabr mutamrad al-jinan. Allahumma ij'al mutamrad al-qulub. Min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi aqim an yarji ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wa Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pemirsa yang ada di rumah, masih dari makam R.A. Kartini. Pesona Indonesia pengajian virtual gelar Kartini Kabupaten Rembang 2021 bersama Gus Muwafiq. Mohon maaf atas segala kekhilafan dan kami ucapkan terima kasih untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Rembang. Dan kami ingatkan untuk Anda semua pemirsa yang ada di rumah di seluruh Indonesia tetap untuk bisa mengunjungi wisata kami, wisata bahari, ada Pantai Wates, Pantai KJB, ada juga TRP Kartini, kemudian ada Taman Batik Akartini dan juga Lasem. Kita akan berjumpa kembali.